Halo Lur, balik maneh nang YouTube Mak Minten. Dina iki Mak Minten arep gawe jajan putri telo kaspe. Iki bahane telo karo kambil. Bumbune gula karo uyah titik ben ayu kaya mae diwarnai ijo. Wis ya Lur, ayo dimasak bareng Mae. Iki telone ayo ndang diceki. Iki diumbah sing resik ya Lur. Ayo Lur, undang diparut nanti masak. Iku wis bar nek kumarut Lur. Arep tak bumboni uyah, gula, warna. Iki diuleni Lur, ben rata, ben gurih. Iki wis bar Lur, arep nampungnya. Lur, putri gaweane Mae gampang banget. Jajal sik ya Lur, rasane piye? Monggo dahar sedaya. Enak lho Lur, iki gawene gampang Lur. Monggo dicoba ten omah. Wis ya, videone Mae dina iki. Aja lali ngikuti video selanjutnya. Tur nuwun.